Kita kelihatan panjenengan Abah Motohar kagungan bulu margi. Iki Repi. Kok ganteng anake? Semisal malih kangge Abah Motohar. Salamipun belantong. Atuh, Dik. Nggih. Semisal malih kangge Abah Motohar kagungan babat bulu margi. Kapan nanggap gombang? Babat bulu margi. Matur nuwun. Berangkat alon-alon bos Abah Motohar beluantong tapi muwel-muwel kaya bokonge purel tanduran Abah Motohar pokoke muwel murel beluantong kaya teke Bagoto ditunggu pacare di Blumbang Bagoto ditunggu pacare di Blumbang nuwun ya mas marati pasawanku saluwek lot misa jamu mas jamu godhonge jagung wis suwe dik
ora tau ketemu bareng ketemu tambah dadekne bingung wis suwe ora nate jamu dek susuke blonjo mlebu jamu jamu godhonge bayem senenak kuwi suwe mas apa to dik ora ketemu pisan atine ayem wis suwe dek ora jamu jamu mas jamu tenan ya jamu ning pasar babat wis suwe dek ora tau ketemu bareng ketemu ora wani nekat wis suwe mas ora nate jamu mbok jamu to dek jamu cek rusak ning prapatan dradah lho akeh trek dek suwe ora ketemu pisan aja digawe susah wis suwe dek ora jamu godhokan rawe ndak katele gatel tenan dik wis suwe dik ora ketemu bareng ketemu wis di apek kancane atuh dik suwe ora nate jamu jamu ning blumbang seneng wong suwe ora nate ketemu pisan kok tambah sayang tengah dek jajan apa wae ora duwe duit tak utangi nek gak gotir aku yo emong ditarekno rondo perawat sapa-sapa dik nek gak sing pinter nyindir aku yo J, kula aturaken matur sembah nuwun.